gunung kapiyarsa swaranipun rombaing samudra
ing bala tumingal akan podangan medali iku sanyatane gonjang sareng wong tramana lori trinipta muni rinanggo ironga sang baladewa narpati duwe nariswara miarsi rengganing para tulya sri cinawi sesutya maneh sumawur sorot sumirat sirate mangilatate yayah taranggana sumawur remeng-remu sorot hiwang pratangga pati himawan setana wengi hangganing alta
Yai Prabu Kresna. Wonten mengke dinggo dawuh Koko Prabu, leren. Leren dhisik oleh padha lumaku iki. Inggih. Wiwit budhal saka negara Ndwarawati bakal lumawat ana ing Hargarewantaka. Bareng nyebut Hargarewantaka ing kono bakal ana tumurning wahyu kang aran Trimargajaya. Pun Kakang dadi kelingan nalika aku mangasrama madheg pendhita parek Wasi Jaladara. Aku ya mapan ana ing Gunung Rewantaka. Semono uga Resi Subali nalika semono ya mapan ana ing Hargarewantaka. Lerenging Hargarewantaka mapan ing alas Sunya Pringgo. Di pun Kakang iki maido ya ora. Ning bawane aku durung tau nampa sing jeneng Wahyu. Mongko kang tak kandhake yen to Baladewa kuwi nampa wisik nampa wangsit saka Kang Nyipta urip yen to bakal ana tumuruning kanugrahan saka Gusti Kang Nyipta jagat wujuding Wahyu Trimargajaya. Nyuwun pangapunten. Koko Prabu nampi wisik menapa wangsit? Lho. Apa ana bedane? Inggih. Ing antawisipun wisik wangsit kalian ilham menika wonten bentenipun. Lah, mumpung karo leren babar pisan Jarwanana. Wisik wangsit karo ilham kuwi karepe piye? Ingkang sinebat wisik menika sabdanipun pangeran lumantar wulanging guru kanthi dhedhasar kitab suci. Wisik ing Gusti tansah nenuntun dhateng marganing kautaman ingkang tegesipun paring pitedah dhateng margi ingkang hanjok dhateng tindak tanduk ingkang utami. Menika sinebat wisik. Lah terus wangsit di menawi wangsit sabdaning pangeran lumantar wulanging agama utawi Sang Roh Suci ugi saged lumantar pasupenan utawi sabawa lembat ingkang tinampi wonten saklebeting kaweningan mila wangsit kala wau namung saged katampi dening menungsa ingkang gentur tapanipun ingkang wening pancandriyanipun. Terus ilham menawi ilham menika tuntunaning Gusti lumantar kahanan utawi lelampaning kekasat mripat lajeng ugi saged dipun raosaken Koko Prabu. Wah, yen ngono cetha yen iki wangsit merga pun Kakang mapan ana sanggar pamujan negara Mandu lho Yai. Inggih. Menawi wangsit tetema badhe kathah leresipun tinimbang boten Koko Prabu. Sejatosipun mboten namung paduka Koko Prabu ing nampi wangsit kalebet kang rayi Ndwarawati ugi nampi sabdaning pangeran bilih ing mangke Gusti Kang Nyipta jagat badhe matedhaken Wahyu Senopati, wahyuning ratu dalah wahyuning pamong. Sinebat Wahyu Trimargajaya ingkang badhe mandhap wonten ing Hargarewantaka. Oh. Dadi si adiki jane sing ngerti to. Inggih sampun. Wah. Bakale ana saingane oleh arep golek wahyu iki. Mboten kok ngaten. Jeneng wong golek wahyu rak kari ketrimane urip. Menawi ngaten Koko Prabu menapa kepareng kula ugi badhe nggayuh wahyu kula wau. Dimas Setyaki arep nggayuh. Inggih Koko Prabu. Kena ora dadi apa. Sapa wae kena nggayuh. Ya ning kowe nek topo aja cedhak aku. Wah, nek cedhak aku wahyune bingung. Kok golek nggon sing rada adoh saka Baladewa. Nggih. Engko wedi tak tinggal ora. Baladewa kok wedi. Kulintatawa Brata kok padhake raimu ae. Nggih pun, mengki bakalipun kula ya arep nggayuh wahyu endi sing ketrima gitu. Mengki sing entuk Setyaki Kakang Prabu ora kena meri. Ora, aku ora meri. Nek kok sok baline yen aku sing entuk kowe rasa dadak gemremeng. Mboten. Jenenge nari ketrimaning urip. Wi Kakang Anoman kuwi arep melu sisan golek wahyu ora? Gegage sisan ling ngelu kene. Wong kene iki kepiye carane kok malah arep melu karepe dhewe. Menawi kula niatipun namung dadar ketrimaning gesang kula. Menawi kula kiyat nglampahi prihatos inggih badhe kula lampahi. Menawi mboten badhe kula peksa raos kula. Ya, mangkono malah luwih prayoga. Mila Koko Prabu monggo. Kula kanthi sesarengan minggah wonten ing Hargarewantaka mugi paduka Koko Prabu dalah kadang-kadang paduka kula Yayi Setyaki Kakang Anoman saged nampi nugra saking Gusti Kang Nyipta jagat wujuding Wahyu Trimargajaya Koko Prabu. Ayo budal dina iki Yayi.
enjing bidal gumuruh saking jroning praja kunging kang balakoswa abrapu sanganira Agus manise kakak Anoman malum padhampun prateng witing naga sari muat mangendhap ngatingal ana wanodya yukura aking gelung rinu sakwara gesma kang iga-iga kaeksi